menangi jamane Tuhan ewu kaya ing pambudi meluwe dan ora tahan yen tan meluang lakon yo keduman melik aliran lekas kali lalah tersalah bejo bejane kang lali luwih bejo kang eling lan waspada wis titi wancine wis wayahe aku bangun jiwa
Nuwun mangke to mangke jeung Koko Prabu kula Rama dalapan kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Persih. Nggih, Yai Prabu, kula Yai Prabu. Nuwun timbalan ingkang hadhawuh Yai Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang prayogi Arin pengaturaken pambah tunjuk wonten ngersa pati kanjeng Koko Prabu. Katangipun kakang ingkang tuhu kula tresnani. Yai Prabu, kula tampi sih tambah kiratuko. Rangkung pujiastu kula aturi nampi Yai Prabu. Semanten ugi pun kakang Yai Prabu sampun kula tampi mung pangestunipun kakang banyu milih tumrap paduka Yai Prabu. Mangestuaken kados kakyating raos manah Cergas nyatanipun paduka jeung Koko Prabu kali rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Menawi keparing to tetanyo dhateng paduka menapa to menggah pigatosipun jeung Koko Prabu. Nuwun inggih Yai Prabu. Kepareng pun kakang matur ngantos pun kakang kraya-raya tumuju wonten ing Praja Ngamarta menika ing sekawit kula sowan wonten ing Mandura panci leres kula nyuwun kantinipun Koko Prabu Balarama awit minangka pangantep-antep ing samangka nggih kula matur mekaten ya monggo kula aturi amedhar sabda tartamtu arinta badhe nganglungaken jana
ilingaken kalih nampi sedaya pangandika paduka Jeng Koko Prabu. Nuni sampun ngancik udakawis Tricandra. Pun kakang menika boten prapta wonten ing Amartawit napa. Praja Ndwarawati katemben ketaman pagebluk Mayangkara Yai Prabu. Ngancik Tricandra menika sak kathahing para kawula kathah ingkang nandhang sakit. Paribasanipun enjang sakit sonten dumugi pejah. Kosok wangsulipun sonten anandhang aroga enjang ngantos dumugi pejah Yai Prabu. Awit emeng raos kula menggalaken para kawula ing Ndwarawati lajeng kula ngatas kula nyuwun marang Jawata nyuwun pitedah wanter wangsiting Jawata ingkang pun kakang tampi pun kakang menika enggal-enggal tumujeng Amartawit menapa saged waluya temah jati-jati temah nirmala Praja Ndwarawati menika betek-betekipun kedah tinenggan Jamus Kalimasada kaliyan Songsong Tunggul Naga. Ing Madyapada menika boten wonten ing anggadhahi kejawita ngemongaken paduka Yai Prabu. Pramila nyuwun sih kawelasan paduka Yai Prabu menawi ta wekdal menika pun kakang nyuwun ngampil kawontenanipun Songsong Tunggul Naga kaliyan Jamus Kalimasada Yai Prabu. Lamun sun waspadake sapa wasturyan lonjong ing wis laku matur kang terwaca kang dene atine tur lan nggih nuwun saderengipun kula matur anggen kula sowan menika kula aturaken sungkem pangabekti wonten ngarsa paduka nggih nuwun Gusti Tampa namung pangestu wae kedatam panon. Nggih, mandheng ki kula won. Aturaken sebab bekti mugi kula.
Mau gandeng diringi metaraman yo tak kaya Yogya ya, Truk ya. Ini apa piye, Truk? Benake, Truk. Ngono. Nek ngene kok kocok banget ya, Truk. Sing biasane wae kok. Biasa wae, ngaturaken sembah, Pun. Jaya Bathara wis sung tampa pangestu wae tanpa ana Pak. Ratu Drupadi ngaturaken sembah. Syubraku wis tak tompo pangestuku tanpa nono syubraku. Jangan kangen kula mundi. Saya iku dados jimat. Nggih. Dara Werkudara. Petro. Saking kula konjuk. Yo. Jeneng kula konjo, Den. Apa? HP murung mbok seneng lho. Sapa itu HP? Namuni HP teng tong tong. Boleh sapa ora ro aku. Mau menawa Semar ngebel lho. Ben. Hah? Bae kok. Wis ben. Ini ndoro bagus ora, Mas saya? Asline iki bose dhewe. Oke, silakan. Iya. Sinuwun, Dwarwati. Aturaken sungkem kula kunjuk pangabekti kula kunjuk. Ya wis tak tampa. Nggih. Matur nuwun. Pangestuku tanpa ana Petro. Nggih. Aturaken sembah, Pun. Ya tak tampa, Pak. Semono uga pangestuku tanpa ana. Apa buat tampi kita dados jimat. Nggih. Oh sik. Iki sing nang kene ora aku tok. Ya sini. Lah dikira ora adil. Oh. Dan Setyaki sungkem kula konjuk. Semanten ugi kula Raden Setyaki sungkem kula konjo. Sangat angin kula mundi. Nuwun. Kok wis lho? Coba disawang bengo isih ana sing kurang apa Oh. ora. Ndara pate tambah ganggu tambah ganggang. Nggih. Nggih kok. Nggih sembah kula konjo ndara pate. Ya, pangestu tanpa ana kok. Ya apik ndara pate tambah ganggengi tambah lemu. Gino-gino. Gino-gino. Wis ngono tok. Nggih, Pun. Lah apa dadak tak siapke lho? Apa dadak nganggo baris? Kembar. Oh, ya wes. Dara kembar. Yo Petro, Sungkem kula konjuk. wis ndak tompo pangestuku tanpa nono. Nggih. Wis. Pun. Wis tenan apa durung disawang ki mubeng ora mung Dara Janaka. Sungkem kula konjuk. Jaya Petro wis tak tampa pangestu wae kepat tanpa ana Petro. Nggih. Kalau nggih bos, ngaturaken sembah bos. apa dadak kudu diabsen? Sing ana papan kene iki sapa wae. Nggih. Nggih, Gong. Dorampil. Dorampil kula ngaturaken sembah Dorampil. Nggih, Bagong. Nggih. Matur nuwun. Mangsa ana sing kurang. Apa? Setiap wis. Aku wis kabeh wis. Wis kabeh. Yo kok Lengkap. coba lho. Matur perlune apa? Perlune apa? Kosek. Ora usah nganggo perlu. Ha wong rong cangkep kok perlune bakal diaturake. Sapa? Wis Dora Dora wes, Dora putra dhewe Ratu Drupadi. Dora bagus, Wes, Dora kok. kembar, Dora patih lho tak atur iki. Wes. Sembah kok. Sinten Kresna Dora Setyaki. wis lengkap. Lengkap. Hadap kanan gerak ngono kae lho. Sinten to, Bu? Lho. Mas Rudi Punto sebab kula konjo. Sarek. Cur kae. Sinten to? Sing mertua sinten to? Lah ya kuwi mau. Ora ro adil lah. Aro. Wong aneh-aneh. Apa-apa. Nek adil rene anak perlune. Perlune wigati. Lah iki mau. Lah kene iki kan sampun ngaturaken bukti sedoyo. Nyatek kok coba. Ngatur yo ngatur. Nun sewu lho, Dora. Nun sewu.
Siap gerak. Hadap kanan gerak. Wis lengkap. Iki ana Ndara Setyaki, Baladewa, Kresna, wis Nah, kabeh. wis kabeh. Wis kabeh, wis kabeh. Pun sedaya Ndara Setyaki, Prabu Baladewa, Prabu. Sampun to kula. Baladewa. Nah, Oh, durung. Wis. Apa? Masuk ya? Ah, wis. Puno nggih? Lali. Puno dereng. boh, Kok ngenalmu? boh. Pajak mutong. Oh, Ya kok aku sungkemi lho. Sungkemi. Pak Baladewa. Ketok ora kowe? Mripatmu ketok. Iya. Ketok. Kita Iki piro? Iki, loro. iki, Telu. iki, Prabu Baladewa. iki. Prabu Baladewa. Kita Iki Kresna. lah kok kok mlumpat rene. Jenengmu tak pundi? Kula tak mriki terus. Kula ini ngene lho. Ora ketok. Lho, ketok. Prabu Baladewa to? Heeh. Lah nggih. Lah nggih pripun? Maksudnya pripun jenengan? Kok tak lumpatimu? Lho sing ngumpati sapa? Kan mau ning kene kok ngumpati iki piye to? Aku ora ngumpati, kejaba jenengan mereka tak ngumpati lah kuwi. Coba jangan mangleka tak ngumpati kok piye? Durung ngatur iki. Sentimen. Wis. Iki mau kelewatan nih. Nah. Oh, karepe ngoten. Nggih, aturaken senggah kula. Wah, kasep. Wong aturaken sembah. Kasep. Ya wis ora masalah. Wong pengastune semene karo awake dhewe apik ora pengastune ora apa-apa. Apa? Untungane kabeh wis apik. Ben. Prabu Baladewa iki ngapa? Nah, Sensitif. Sono sutra. Ben. tekno. Mau darah tinggi nusu stroke. Wah. Apa-apa wis. Wong tekan. Cinten sing edan. Hah? Cinten sing edan. Lah sapa? Sing sedang edan. Lah sapa mau? Edan iki. Kowe yo mbok tanggepi kowe yo endah. Sinuwun. Nggih, anggen kula sowan kalih rayi kula Dimas Bagong. Menika wonten wigatos bilih kautus dening Rama Prabu Semar. Rama Prabu iki ngopo? Dikit kita sangar ngono. Oh iya, kita sadis ya. Rama Semar. Bareng badhe ngampil. Lha apa, Gong? Ngampil apa, Tru? Nyeleh duwe. Aku pengen Aku sih. wis jauh. Menika wau kautus dening Ini Rama Prabu Semar. Kinen ngampil. Gong. Tru, Mas. Lah iki ya. oh iya ya, aku ya. Weno. Ngampil pusaka jimat Kalimasada kalian songsong tunggul naga. Karena saya menika. Kali Prabu. Menika kagem bangun Bang. jiwa. Kayangan. Jiwa. Kayangan. Lakonnya apa tuh bengi iki? Rama Semar bangun jiwa. Oh, jiwa. Kayangannya jiwa. Jiwa kahyangan. Ah, mantap. Kali Prabu. Kemarin kula suwun. Suwun iki opo? Kula nyuwun ide palilah patiku badhe mangsuli bedegas kali menika. Monggo. Piye? Tanggapan. Betul. Nggih. Betul. Nggih, Kowe ngerti? mboten. Lho kowe ngerti napa? Enten Lah apa? ngono kok. Ngerti sekali dia ngerti ora ngerti apa. Enten apa? Kowe didhawuhi sapa? Sing ngakon kowe sapa? Rama Semar. Semar. Sing ngono apa? Hah? Sing ngono apa? Wedhus pitu. Oh, wedhus Kowe iki ngono apa? Hah? Kowe iki ngono apa? Iki kita wis setruk tentang iki. Tanda-tanda. Oh, ini ngomong Hei, kowe dikon apa? Ah. Ngampil pusaka jimat jamus Kalimasada
Kalimat Jambos Kalimasada karo apa? Songsong Tunggul Naga. Oh, Sing ngakon sapa? Semar. Semar. Dienggo apa? Bangun jiwa raga Lan bangun kayangane lan jiwa. Ngerti yo? Napa? Jambos Kalimasada songsong kuwi kanggo Songsong kuwi napa? Wis ana apa? ning ndi apa? Songsong Tunggul Naga. Lah yo songsong dimonoko. Nggih. Kuwi ora kanggo Semar. Lah kan Ora entuk. lho, Semar ki opo? Kowe iki opo? Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Iki sih. Jelas. Kowe iki sapa? Entuk napa? Kowe iki opo? Kowe kuwi sapa? kena kancane dhewe kok lali iki piye to? Kowe iki bakor. Nggih. Sik to, panjenengan nesu Kula ngopo? nggih to. Kula batur nggih. Lajeng ngambil Jimat Jamus. Heeh. Kalih Tunggul Tunggul Naga. Kok kemakimen kowe? Jambos Kalimasada iku saka. Nggih. Kok kowe batur ngilih? Sing kandha boten kula. apa? Sing kandha apem iki sinten? Kula ngerti nek Kalimasada niku pusaka. Pusaka. Sing Kula ngerti. sing ngambil Rama. Bapak kula dikongkon. Kok gelem kowe? Lho piye to kaya bapakku kok dikongkon gawe piye to? Iya lucu sih. Hei, kowe ngerti? Nggih. Semar ki opo dasane? Sik to, jenengan muni-muni wong sing duwe pusaka meneng bae kok jenengan muni-muni iki ngopo? Lho, aku lali lho. Lho lah ini iki opo kowe bojone? Lho, iki kau pernah aku. Karepku, Lah kok ora arep dianu aku kadane. Aku iki mau tanggung jawab. Jambos Kalimasada ki ora entuk diusak baene menungso. sik to jenengan mang pindah kene sik to. Heh, Pindah kene sik. apa? Kon pinggir. Nah, dah stop. Oh. Ah, kon meneng ngoten mriku perlu karo kono kok melu-melu ki ngopo? Niku wau badhe kagem bangun Kayangan, jiwa, mboten angsal apa mboten? Bukan hero garing langitan. nggih. Kareng sinten? Niki Petro. Itu barang kowe. Mergo iki mau lho. Jiwa tadi. Kalau sampai Jiwa. kareng bagus. Niki Petro. Untune dhuwur. Lah niki. Ya. Kula bagus. Aku mangerteni yen to Nggih. kanggo minyak swasana. Wah. Tegesipun pikantuk nika. Nggih, lan to. Nggih. Sadurunge jeneng Suleman. Ing sekawi Koko Prabu Sri Bathara tresna paring panganku kalamun negara. Warawati wektu dina iki lagi kataman Pak supaya bisa luar saka pakeblok ento katunggul Jamus Kalimasada song-song tunggul mula kang saka sing dadi pangaturan pusaka kadewatan ing samengko bakal ingsun ditaosake marang Koko Prabu Sri Bathara Kusuma. Niki enten mawon. Saking ngerti. Niki kula ambil sekedar kemawon. Mong sedelok niku wit niki nggih perlune penting. Nggih, niki mung Wigati yen ora geger mungkin. niki jam pinten niki? Di sini paling tekan 10 seperempat. Ujung-ujungnya setengah Mungkin 11. dibalekke. Padahal dibalikke mlih. Tolong nggih. Nggih, kok jenenge nggih. Jenenge Tak nggih. 10 sedhit sedhit nggih. Ngono kuwi urut sing luwih dhisik. Ora nggih mekaten kok. Ngeyel kaya Niki luwih wigati tinimbang niki mengke. Nggih. Awet menika mungkin kayangan enten napa-napa jiwa enten napa-napa wah Geger. mboten mung Dwarawati ngamarta geger. Lah niku kula ambil 10 sepapat Bali. 10 seperempat Bali yo budul-budul setengah 11. Nggih. Sisan absen mulih mungkin. Kula balikke dengan jenengan. Nah. Nggih, pun kula gawane. Pun Pun kula
Kula nyuwun saged kok wae, saged. Sing nembung mau luwih dhisik aku. Mesti wae jimat sakarone bakal tak kaya ngono ing Dwarawati luwih dhisik. Ra iso, Tru. Nah, iki kok Prabu. Mboten saged. Niku awit kula menika dados duta. Duta. Minangka duta yen bali kudu nggawa Jambe. Hei, usah. Wah, aku kaget tenan lho. Hei. Hei, apa? Hei. Hei. Eh? Hei. Sinten? Hei. Sinten? Hei. Dok, Iki kaya kaset tape nek disebutke. Dipun. Kowe ngerti ra juang suli? Nggih. Ngendikane Yai Prabu krungu-krungu. Heh, Wong ora bedhe kok. ento ora. Lho, nggih. Mboten ngendika ora etoke ora. Nek ora wis dijine kene. Nah, Mula kula nembung kali Sunan Kresna Sunan Prabu Baladéwa, kula ampil sedilit mengke 10 prapat kunjuli setengah 11. Nah, Tak balekne. Tak balekke engko tak tuke teng Dwarawati. kaya STNK. Lagi ku dangoten. Niki pun wigati niki. Hei, sing jawat ana nggunamu tok. Dwarawati jawat. Dua. Luwih dhisik nggunaku. Mboten saged nggih ngene promo riyen. Wau niku. Ngopo? Ora apa-apa. Kowe ngopo? Iki tenanan lho senengane. Iki ya sengaja. Ngopo? Hei, ora satenanan lho. Nablok tenan juwet tenan. Ya wis ben ora buat. Niki sing ngomong bapak kula Semar. Lah, Semar niku anak duwe gawe bangun jiwane para satriya, bangun kayangane para satriya. Kowe ngerti apa ora? Sing dhisik sapa? Semar ki apa? Semar ki yo kena wayang. Heh? napa? Semar ki apa? Pun niki Semar ki apa? Batur gedibal. Hei. Kowe kamu ora ngerti Semar kuwi? Semar bapak kula. Mbok kere munggah bale apa piye? Kere. Sinten? Heh? Jenengan ngelake Semar kiri? Iya. Oh, setan iki. Sewu. Sewu. Ora yo. Heh. Ah, kepala Tru. Nek awake dhewe dicir apa-apa. Nek nganti ngicir bapak awake dhewe. Nyawa sing diputaruan. sapa iki, Dik? Ngerti kok? Kowe nang ngarepe sapa kowe? Maju to. Kowe nang ngarepe sapa kowe? Kula pun izin kok. Izin kok. Izin sinon. Ra ndek toto kromo kowe. Lho, lha pripun? Dandanan njaluk apa? Kowe mbelani pakmu. Yo belani kok. Jalano. Bapak niku sing nguripi kula sing kerja raga kula. Sak jekile aku ora tau wani karo wong tuwa. Jenengan sapa-sapa ngerek-ngereke Semari. Geger ayo geger. Maksudmu piye? Sing kleru sapa? Sing kleru bapakmu. Lho ora lho. Sing karo ning penjara. Oh, Lah iya, mboten sing karo. Karep sampean apa? karku. Jamus Kalimasada iki wis diampil karo Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Yen to Semaran ngiringi padha wae nyirani dadane Prabu Baladewa. Oh, Bro. Apa? Dina iki gelem ra gelem awake dhewe kudu wani karo wong Mandura. Ayo, wani aku. Yo, Oh, metu oh iya, ayo.
Kalau diwa nesu ngandhaki sapa-sapa. Saiki nek ana apa-apa kabeh tak pasrahke kowe. Aku tok. Lho, lah piye maksudnya? Sing gak geger kowe lho, Bro. Hah? Sing gak geger kowe. Lho, wis nek takon, anake bapak cacah piro? Lho, Sing barep sapa? rek. Terus, Terus oh. Nah, saiki gareng ora melu. Nek ana apa-apa niki, kowe sebagai wong tuwa, Masku, mosok tegel nek Bagong nanti kena apa-apa. Mengko nek apa aku sing ngatur. Sampeyan ora tenan? Ngene ana ngamuke bedoro-bedoro, Aku sing ngatur. depono ya. Oke. Mengko nek apa-apa, Lho, aku nek buri lho. Nek buri, nek burimu lho. Wong kowe wong tuwa kok. Ora luwe. nek kowe ya kudu kendel lho. Aku. Ngono. Oh iya. Dadi wong ya kudu ngono lho. Siap. Kowe kudu nyontoh aku. Oh, tak contoh. Siap. Nek apa-apane ndoro sapa wae. Heeh. Gal geger tanding. Tandingi yo, oke Dik. Sumpah wani mati di Semar. Yuk. Oke. Nah iki ditunggu ae. Ini nek sing mati kowe sik lho ya. Sing mati kowe sik lho. Yo ora bakal mati. Ora bakal mati. Oke, siap. Oke. Wis senengane minter das lho. Itu dan apa? Iya, matene musuh ceklek dase des ngono. Andasmu ceklek minter lamane karo kowe. Operasi gawe. Ora lho lha awake dhewe iki lak yo gimana jebane kuwi kudu kasih dikaya apa separi kudu diladeni dase gede iki kowe wis terus ngadepi piye carane dase gede Cara aja mung dikebyah-uyah. dase gede sik pose bro awas sirah diketemi sik bro semacam-macam diuntir nanti reso diketemi ono sik jeneng Ah, Dara. Petro. Nggih. Pak takoni Wang Sulono. Aja karo Petro. Nggih. Apa bener kowe wani karo wong Mandura, Tru? Sapa? Sing wani niku sing. Ning wong Mandura itu nggih ngawur. mong wani jare wani Wani. Lho nggih wani. Apa bener kowe wani karo wong Mandura? Nggih wani no. Yen kowe wani kulungno tanganmu tak bondo sikilmu tak princung bakal lebokke pakunjaran. Lho. Petro, pripun? Yen to kowe nganti wani karo wong Mandura, kowe tegese kowe ngisin-ngisinke Gatotkaca. Kowe minangka abdine Gatotkaca. Kene kowe nganti ngorek-orek raine pepunden Pandhawa karepmu ya apa? Sampeyan niku sing kliru. Niki perkara dudu perkara sampeyan. Ning sampeyan melu-melu. Petro. Menengo. menengo truk iki Waktu dino iki wiwit saiki aku rasut dimbok mong Petro. Malah kepara yen to kowe ora manut karo Gatotkaca. Manut to bakal tak candak bulumu untir gembol dasmu. kelakon ana cendramata ndas Petruk kan Sampeyan niku sampeyan iso ngomong ngene kaku. Boten napa-napa. Sampeyan muni ngoten iki boten napa-napa. Kula trima. Yen
jenengan pun boten pengen ngomong ndak apa-apa. Sampeyan ngerteni dhisik piye? Sampeyan kemaki. Ya. Kemaki sampeyan. Wani muni ngoten niku. Niki. Tak dudoke senan. Dhisik. Zaman semono. Sampeyan niku. Obat sih. Kamu nangis sih ngomong itu. Kamu nangis sih ngomong. Pae sampeyan iki terbudi. Rana. Ora yo to. Kamu nangis sih ngomong. Tak kemono. Sampeyan. Ajeng. Nugel guru kula. Wong kok kaya ngene. Wong ngakon iku. Bedikas itu. Bedikasan. Nangis ngomong terus. Dino. Sabar disitu lho. Sing nggo temu-temu, aku sapa? Mungkin mati. Kula mati. Oh, mboten apa-apa. Jenengan niku mboten pengen ngomong mboten apa-apa. Wong dhisik awet dhisik sing ngomong babahe sampean niku sinten? Mas nangis. Cukup. Apa? Saya ngeten, mboten apa-apa. Pun kula mantu geus-geus mboten apa-apa. Jenengan sing rincung kula nggih mboten apa. Mbok lebokke pangujan petok trimo, mboten apa-apa. Mangke tendur niku mungkin. Nek kula pun mati. Petuk bae sampean Bapak Pandi. Gitu. Oke. Petuk mesti tekoki kula mengke. Wong kula ngeten kalih Mbak. Masuk tuh. Bapak. Bahasa apa? Itu bahasa. Baik kan? Kapan? Kita bener tekok, itu tekok. Kowe basa karo aku ngopo kan? Iya. Oke, itu tekok. Terus kau wis mati, Truk. Lagi aku lah. Sing mati sapa? Nikah. Kamu tulis sampean gandul gandreng iki kok. Kula niku mboten kitu mboten apa dapur utusan kula niku duta. Yen to eneng apa-apane niku sing orek-orek niku kula napa sampeyan. Menes. Mati tenan itu. Bener apa Mbak Pandu? Mbak Pandu sampe. Niku kan catur. Kale kok. Semakin kasih Pak Setro. Sok jenengan sik. Niku petok ning dhuwur yo. Nggih. Mengko yen apa-apa nih. Yen ana sing wani mateni kowe, aja wedi. Oh, kowe kok bali yo tututono petelen genti dase, petelen genti. Kuwi dawuhe Mbak Pandu. Medeni baluk dawuhe kuwi. Kuwi eyang lho ya. Lah punten kok karo ganjeng lho. Kocok. Wong kaya ngono kuwi apa? Satriya cap apa yen to nganti kaya ngono. Wong warung aku iso ngomong ngono. Aku ngandake kono lho. Oh, sing orek-orek. Leluhur ora aku. Heeh. Mung putune dhewe. Jotok. Putune dhewe nak mati jebrek. Kon bali kon metel ndase. Tak golek karo kocok, tak petel sirahe. Berhasil. Kenapa? Oke. Iki Maka aku wis ngerti kamu nangis sih opo kowe. Pada tahu nangis sih opo. Aku melu brebes miri lho, Mas. Aku mau berbes dhewe kan.
Lah apa? Sakit apa-apa ya ngono kuwi. Akting, kudu nganggo nangis lho. Nah, ngono kuwi. Kudu nyekel luhur. Heeh, wis engko yen ada apa-apa contone ngono kuwi. Contohnya kayak kowe iki. Pokoknya nangis apik-apik terus suka nyekel luhur dah. Nah, Nah, Der. bariki mungsuhe aku. Ya. Pokoknya melu. Akting nangis terus siap. Tak rampungan. Terus. Apa? Apa? Iki rasa dihapusi ya wong iki. Iki rasa dihapusi. Itu adalah resiko. Iki mau awake dhewe nganti nangis iki tetep mati to nek karo iki to. Ora iso to. Sing ngadepi sapa? Ya aku ning iki kowe wae to. Petang kula to. Sing ora iso ngapusi sapa? Bagong ya asam tenan. Mau Bagong kondo sing ora iso ngapusi mu sapa? Dong. Dikai hadiah kok. Keru. Iki lho. Aku ora rampung aku. Aku ora aduh, terus Kuwi aku nenti kok. ora den. Sing ora iso ngapusi sapa iki? Wong Pedro mau ada di pulau dari untuk saya rasa dihapusi ngoten kok terus. Tegese Antasena keren. Niki mboten napa? Arep ngapusi aku apa, Mboten enten. Kula niku ming mriki awat-awat tok. Awat-awat yopo. Lah niki jenengan niki enten apa? Aku krungu kabaran. Nggih. Yen to Petruk karo Bagong wis wani, wis kumalancang. Wani mirang-mirangke pepundhene Pandhawa, apa maneh wani mirang-mirangke. Mboten. Oh Prabu Baladewa. Lah niku sing marwari apa Prabu Baladewa? Wong niku Mboten mirang-mirangke. Dak ingeten. Kula niku dinyek ten pasuwanan. Ten pisuwanan. Niku dinyek Pak kula. Hah, coba Pak jenengan kula nyek. Pemene Werkudara kae alah. Lemot kae ngono. Nesu mboten. Kowe ngeloki apa? Kowe ngeloki aku apa, Iki mung etok tok. Yen lemot tak nesu to. Lah. Jos. Sing jaluk tengen apa kiwa? Gong, jaluk ki motor tenan, Gong. sakarepmu wis pokoke kono aturan lah. Kula mboten jaluk. Ngenten mawon. Niki niku pun genah. Sing gawe geger niku Prabu Baladewa. Awit pun ngeloke bapak kula. Pakmu gedhe bang. Wah, pakmu mung batur. Wah, pakmu gede-gede ra cetha. Coba Pak sampean gede-gede ra cetha. Nesu to? Nesu. Padha kula iki. Ayo dipateni wae Prabu Baladewa. Niku Prabu Baladewa sing ngoten niku. Seno. Senadyan to Prabu Baladewa kuwi tumindak kaya mangkono, nanging wis trepe. Wis trepe. Yen to kowe sowan ana ing Ngamarta mestine ana klerune yen nganti gawe dukane Prabu Baladewa. Boten wonten blitune. Kula niku kalih Dimas Bagong ajeng ngambil pusaka. Kinen Rama Semar badhe mbangun Kayangan
kayangan. Kayangan, oh kayangan. Ah, ngomong tok. Kayangan. Lah, kok malah Prabu Baladewa ini nesu-nesu. Dari aku sih, kok sisian. Ngisin-ngisini toh. Malah ngece bapak. Ngece bapakmu Semar. Nggih. Yen bapak sampean nggih DC ngoten niku, ya ra nggih nesu mestine. Iya aku ora trimo. Lah, anak itu dosa. Dadi anak kudu iso mikul, dhuwur mendem jero. Kuwi bener. Tom sumruwe banyu. Wis kata-kata kowe iki ngomong apa? Lah niku sing Potong sumur banyu ora gathuk. ngene kok Tadi undaning perkara Ilurah Semar arep nggih nyilih Jamus Kalimasada kinarya kanggo bangun kayangan. Niku nggih kagem jiwa ragane para satriya. Yen kabeh wis dadi apik, wah, pancen tumindak kang becik lah kudu dilestareke. yes. Anjur piye? Lah niki kula niki maju ya kali Prabu Baladewa. Niki mengke yen eneng napa-napane lho pripun? Kula bingung niki. Yo iki undrane perkara yen to kaya mangkono. Aku wis hafal watake Prabu Baladewa. Nggih. Senadyan to kleru tetep duka-duka. Ora suwe meneh bakal rene. Belani kula. Citane piye? Ya ngene iki lho. Belane kowe apa? Belani. Oh, wis mari wetengku. Mbahmu. Wis mari. Kowe mau Weteng kondo loro, bareng saiki wis jagongan penak karo Petro. Mari wong kowe wedi karo aku. Oh, mboten. Ngomong sebagai abdi itu tidak berani nungkak kromo. Robon Pak Kromo. Pun niku pokoke tegese ngoten. Pun niki kula kalih Bagong niki khawatir. Kowe wedi. Dan selupin banyu ngono. Khawatir karo kehidupan kita. Kowe wedi yen to ngadepi Prabu Baladewa. Nek. Wedi ra to? Ora wedi. Ora wedi deh. Mong was-was. Yen to mung was-was aku tak nyawang saka kaduan. Aku masih belani sih. Lah kok sing belani? Sing belani? Lho, kowe kondo yen kowe wani. Wani kula. Ayo, maju tak awat-awati saka kaduan. Aku mbelani kowe. Ya. Kowe iki piye, Mbok? Tes lho. Aku tulungono. Aku tulungono. Gen iso ngadepi Prabu Baladewa. Lah, Yen iso tak bacok. Aku pengen bacok aku. yo sip. Tak cepake. Sip iya, bareng tes. Kowe arep njaluk pitulunganku. Lah nggih, ngoten. Mbok yo kondo mau. Ngoten iku. Kamu kondo. Ndur pitulungan. Ngatek meneh. Wis. Iya. Pripun iki, Mbak? Yo, sedane aku gelem ngewangi kowe. Nggih. Alhamdulillah nggih. Wis ngarep maju perang kowe kok Bagong. Bagong. Agak. Mau. Men aku bukan perang weteng kula meneh. Kula pun mboten. Mani, nggih. Mapano dengan kula. Kalau disebur lho, Bro. Sumber lu. Mati aku sebut. Ora. Cengkeng. Cengkeng. Iya. Patrape tangan sing bener. Kata kaji piye? Piye to? Iki apa? Dicari to. Ora penak. Ora enak. Nggih, patrap. Iki ngopo? Tolak balak. Wis, Bro. Anggonku bakal sabyantu jeneng sira aku bakal mancing sajiwa. Seceng mboten. Seceng mboten. Sejeng.
pacat meru. Wes. Dan iki masmu bakal mlebu mancing oleh ngagam. Rene. Stingo wis saiki aku. Dendani sawetara. Ya. Krungu. Bener. Ojo kemaki. Ojo dupek aku ning cangkam, Kulo iki biasa mawon. Ayo, boleh tuh, masuk. Maju deh, yo. Ayo. Duh, sing hati-hati. Sing hati-hati. Sing hati-hati. Wakah kita. Boleh kalah. Hei, Petro. Aku. Biasa bae to yo. Aku dadi opo begitu? Wis semangat. Hei, tak nyari temen kowe, kemaki. Maki kowe. Mentos kowe. Wih. Rungokno bolong kowe. Ya pengumuman. Pengumuman pasien. Miko. Hei, Soto. Wonten timbalan. Hei, aku sisik omongan karo wong loro iki. Ada pono? Siji iki opo awake dhewe iki haram. Ada pono? Hei, boleh dewo. Wis tak akan tahu. Kowe kok. Iki kok tapi pate tambah ganti kok kapangane kaya dumo ganti. Bagong, Iya kula Gusti Pate. ojo kurang ajar. Boten. Nah, kandanono. Kula kurang duit. Menika kurang duit jenengan. Urusono. Kok malah lapor aku? Udah pripun? Dipun pateni. Kandanono. Bagong, Petro, tak kandhani. Napa? Ojo nganti wani karo Sinuwun Prabu. Sinuwun sinten niku? Baladewa. Baladewa. Ha nggih. Baladewa, pang baleni. Baladewa. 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 Mang melet. Oh, lah ilate ngawang kok ndi. Deni. Terus nek kula ajeng wani, nang ajeng. Kenapa? Ah, Ngani ora? Lemu kowe lho. Tanding ngono. hei, ojo mung guyu-guyu. Aku ora kuat rupane. Bagong, Enggak, apa? Sinten? Pak, sinten derane lho, adine derane. aku menyeluk ke sapa? Lah jenengan niku sinten? Jenengan sinten? Jenengan niku sinten? Kenggang. Betul. Jangan gigang sarambut. Enggak, tambah kanggo. Hah, ada noke mudeng. Nah, kan sing ndafuri kula. Lah iya, malah bil. Ayo, Prabu Baladewa. Kowe ra iso ngatasi. Menika susah. Salah apa nih? Ngopo kowe? Ayo. Aku kok kowe sing mandek. Iso beresi. Hei. Hei, turun. Bakso. Kowe gelem ora? Bali.
Maksudnya iki? Bali neng omahmu. Mboten saged. Ojo terus e. Kowe Kula bakal bakal ngambil jamus karo satu. Ora iso. Kudu kecekel. Ora wedi ora kowe. Lho, apa wedi? Ora wedi. Ora lho, jenenge kondange no. Prabu Baladewa. Nggih. Pandai naso. Nggih. Lho. Ora meneh. Kulo kondang. Aku kerep mateni wong. Alah. Pinter napa jenengan? Pinter mateni wong, pinter maiko wong. Alah. Pinter gawe wong rekoso. Alah. Kulo nggih pinter. Pinter apa? Pinter gawe wong. Wong iki. Wong wedi. Oh ya lewong. Hei, Said. Kowe tetep bacutke apa kan dadi karepan? Ya tetep tak bacutke. Kowe ora tadi kan sesat yo padha sembal. Tandi ngono. Patono. Iki plong-plong aja. Iki kena dia ora iki. Hei. Di sono. Wonten timbalan dawuh. Aku pono. Napa nggih gebak kalih kula? Stres aku. Musuh wong loro iki ora imbang aku. Ampun dimusuhi. Lah terus Dirangkul kemawon. Kowe iki ya neko-neko. iki musuh kok dirangkul gitu. Lah nggih mungsuh niku ampun dimusuhi dirangkul ban niku dites. Rangkulan. Gong, Rangkulan. bisa ngatasi iki to? Iso. Atasana ya, Gong. Rangkul. Aku mundur dhisik. Sandangan. Nika. Yo. Jenengan lajeng wani anak kula. Jenengan Raden Wisata ajeng wani kalih kula. Nek wani aja wedi aja wani. Wisoto. Ojo nangis Wisoto sing isine iki Gemben banget tok iki. Wisoto. Wis nangis. Wisoto. Jenengan nangis satria perang. Perang. Tak itak sikile. Wes, perang. Tari ngono.
Oke iki mau. Doro. Oh. Ngasih no. Doro. Pamit jalan Doro. Terus. Oke, terus. Wah, kamu tuh betul ya? Terus. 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 Yes. Terus. Bos. Menang. Video kita keset itu. Sekali kelehku. Lah apa? Aku mlebune awakmu. Kebres-kebres bae kowe ngadus kowe. Pecing. Ya boten ana apapun. Nek iki apa kasil? Prabu Baladewa lanjut tak disabut rambutnya. Coba sabut rambut ini. Rambut samping. Sabut sampai ini nanti. Lho ora ngerti ta? Teko Prabu. Sudi ya teko malah. Pun niki kedadane pripun? Lho, saiki nek wis rampung padu terus tayunge karo jamu sih awake. Lho, ayo jano. Dijanono. Ya sudi. Iya ta? Jamus karo payunge sing go sapa? Sino kerja yo Pak. Sino kudu dewa. Apa ora wis digawa karo Prabu Kresna? Cuk, Wah, iki ruwet iki. wis to to. Lah ada kesuwen perang kok ngono dadak perang barang yo ngobong lho. Tungkok. Tunggu piye ya? Jero sapa? Apa Kresna? Yo, bacot mlayu kok kedisikan awake dhewe. Wis iki mana? Tututi kono. Kula sing nututi. Tututi. Aja. Ada aja nututi lho. Rawani. Kula njaluk tulung mulih. Umpami nika sing Aku wis ora gelem mlebu ning rakamu meneh. jenengan mau mlebu gone liyane. Mboten napa-napa. Jenengan nuntun nggih. Iya. Niki mangken mboten jenengan sinten malih. Nah, nggih. Soale niki mau Baladewa niku temperamental. Plak kok kali kula. Yo. Wis. Iki mumpung aku wis kebacut teles. Bakal tak rampungi. Oh, ngaten. Aku bakal ngungkuk layune Prabu Kresna. Nggih. Terus kula kalih Petro. Bali. Mengko bakal tak terakhir. Nggih, pun. Monggo. Nggih, dherekaken. Dherekaken. Yo. Ali. Mana mana? Gedablus bersama Ure Bonus Channel.